Tapon dah semua. yang Tempi ketaan ya, tempi ketok. tak tempi itu nang aku. Wah, blokir nak bongko satu tau ini nanti blokir. Goblok. Kayak jenenge kita. Wit. Ganong. Ganong yo. Pentong kayu neteken demak bokong klepu tempe. Tempe luar tempe. Kalau kon cukuran kuncung. Iya. Kodenya. Malah jalanan. Kayak lapangan basket. Dan kayak Cuk. Yang harus nunggu yang. Sumpah yang, aku lip yang. Saling jarak. Aduh. Mbak Wita jalan kas STJ gak kuwi lek nganu colongan soalnya iki sendike Wita iki. Wita apa gejala tumor? Astagfirullahalazim. Baju Wita kayak sawo. Tidak sih wong. Gersang pirang hektar baduke Wita Ci. Maksudnya ini gitu. Oh, kok ejengnya pabrik tebu. Nah kayak gitu. Pada kena wit. Aku malah ambil cewek. Kok mana tulisan yang? Sekali selama setengah jam. Mulai solip ambil uang liya ya. Gacor ini. TikTok lagi. Ya kan linting. Halah wong witoran kok nih ya. Jumpa raimu. Ini misen. Witoran kok nih rek tuku dhewe iki. Witoran ini kayak ngejak tawuran. Rokoknya kayak pabrik tebunya gitu. Lah karepmu iki cek ngiriti sontolo pewitoe tak sedot tak bong pisan lho. Oh anak lo, masuk terus iklannya diperbarui. Jadi di WA ya, aku podo nomornya goblok mau lagi. Iklan nggak sih bawa mau podo nggak tak tahu nih 200 sagelem, tahun ini 100. Satu sih dinoe. Sajalan. Kentok ya. Entahlah sajalan. Ya kayak wong Jawa ibaratnya. Mau bawa kasur dari 200. Selain itu amuji yo mesti ngono ki. Kita kan mulai loh. Kentok ta we iki komenmu lho jan aturan iki. Kita sik dolen HP dhewe mau. Males aku lek ra di HP karena lip dhewe. Wina ndelok arek gendaan nang kamar ngene iki. Mosok aku gak milik lho lek aku mesra-mesraan wae. Tenan nih yang. Kentok we iki sing komen. Tak sepilne sastra we. Sate Wita gapuk
ora tahu ganti. Sutresi siapa? Ada selit. Lambi mulai ya oke. Ya guyon ra apa-apa rek aja ngono kuwi. Sokol nanti sokol muat mbok jare iki mengki budal nang Bali ra sida tuai dinteni ning Bali kene iki. Wih, aja perhatian ngono ambek aku ki. Sungkan aku soal iki. Alisku sing ngene apik men. Bentuke. Ning kene tai. Aja merokok Ci, lho kok kenal aku. Tak kan ora inget jan. Kapan yang Pantai Sanur lho? 5 menit aku ki kena banyu pantai ki gatelan rek tenan. Suwi-suwi. 5 menit aku kene iki mendina rono ya iso ndelok matahari terbit. Iso persisi anjene karo dok iku. Mulai sampai tak ro video ning karo iki. Lah. Sapa? Doimu persis sapa? Pitak to. Tanganmu ganggu sih. Kamera nggak jadi nih lurus itu pita kis tulan HP. Mari kita tak ada penilaian ki. Cetak jak rapi timbang Arwito kah? Sik pengen ngene iki aku ki. Aku posisi ning Bali cedak Pantai Sanur lagi podo to. 5 menit tengok gini ki. Cek gabung karo Cikara kena dianu ki. Orang kena apa jenenge? Bergabung ki lho, buka host bersama selesaikan program pertumbuhan host untuk membuka fitur ini. Tulisane ngono. Omahku cedek Pantai Sanur je mampiro mau kayak apa ora rono. Mama toga aku tangan kali. Prisilane rame seleb bengkong. Minggu ketemu Mbak aku kerja di proyek RS Sanur. RS dibangun ya. Cih kon KPU to kentuk ra KPU meteng golek ra KPU iki. Cih sental apa itu? Kayak apa? Masa di tempat itu orang itu mending kini tak rabiaimu aku. Mendaki bersama lebih indah daripada menunggu di puncak. Itu namanya itu. Wit, macam apa? Repot. Ayang ramah karya tau lancar si an. Lancar tak si an nyopir? Alhamdulillah. Cek Kediri sedang tidak baik-baik saja. Nyapo ya rek Kediri nyapo ket mengki komennya padha ngene iki. Sudah baik-baik saja nyapo. Nek ora baik kok yang rumah sakit. Suntik nih apa suntik obat tidur. Kediri ki kutha ora baik-baik saja piye. Kutha Kediri ki. Berarti Bali dan Pasar ki nama kota. Kediri ndi sing mamone? Kutha jane rusak lah cah goblok. Kutha ki hanya Kediri ndi to sing mamone iki Kediri ndi? Kota ki Kediri tempat. Jawa Timur, gak Kediri Bali. makane Kediri banyak gangster iki lho saiki iki. Kan Gak apa-apa dibantu. ya gak apa-apa kuwi ngetes jenenge wong ngono kuwi antisipasi siap anu ora ini penting. Jangan biyen magetan mesti ini zamane geger pencak silat Area Gumul je. Walah. PSHW men wong gane pedang kabeh nek gangster kuwi wani magetan bar magetan ki damai menung tapi sekali kesenggol wong metu Iki nyapa tenggermenge. yang Kediri kota api-api ajarane kota rusak kuwi babi. Kediri ki kota. Iya wis meneng iki nyapa ceramahi. Anak Aku arep cerita rek. Lah aku mbiyen ki iya ket mbiyen ki jane Kediri ki
rawan banget ambek ngene iki. Saiki bayangno aku iki jam 2 isuk ya. Teko daerah Wates yang arah yang Gumbul, arah yang kota Dewian. Ki padahal ki kayak wi kan dalan rame. Piye po? Piye kuwi asu asli kan cerita balik kok Gumbul dikiter cah lanang adiane kuwi bener cah wedok mlaku bengi. Pemaku ngerti cah wedok mlaku bengi tak kiter dhewe. Itu kan salah e. Nah, jamoy istilahnya jenis kota itu jadi dianggap kota elek. Kota ini kabeh apik. Si mari elek itu menungsone. Ngono lho. Berkesun cukun to. Sapa ya? Warna Hom. Suaplak pilihanmu ini. Nah, kemudian gini padahal ki kan dewean kurang aku ki. Alah, aku ceritamu cetai piye? Ditot nih teko mburi lah Ya wong. bener apa mau cah aku apa mau cah wedok bingung mlaku dhewe tak tutup kamburi nak. Apa iya? Atau gambar asu to. Ceritamu ku masuk akal, jenenge cah wi salahmu, cah wedok bingung mlaku dhewe ditutne wi salahmu. Ku Saiki masuk papan akal. rame lho bayang. Masuk akal. Kok daerah kuno kan Aku ki koyok wong nggo pasir-pasir sing teko Blitar, Gunung Ora. Lut, arah yang pokok arah yang Kediri lah, kuwi kan oke. Entah ana barengane wong ngono iki. Kula. Pitak sangkeman ijo ngono iki aku lek cerita. ceritamu ku masuk akal. Lah iki ora masuk akal dhewe. Ya cah wedok nek dikit celana bengi masuk akal kuwi. Mergo pengen aku dhewe ya goblok semono. Tapi ki pitak cangkeman yo bener. Tuai. Pitak mien dadi maling sih ya. Amin jiku itu tembai. Pak Ede. Edi Sugendol. Siapa sih? Awak pita. Pita lek bengi mulih to. Nek kos wi. Ya pita lek bengi mulih, mari ki mulih dek iki. Kowe iki jumlah yang Soalnya kita bukan mukrim. kowe kuwi dadi oleh yang kono yang ndi? Pita karo kowe apa-apa trauma mbasa nyenokno gas ketok e. Pita ke karo apa-apa trauma mbasa nyenokno gas ketok iya. Durasine pita pirang menit sae. Saiki staminane rada strong. Asui nganu ki lho, giting aku emot ngono kuwi. Duwe iki ngendi? Sanur. Cedhake pantai Sanur Mertasari kuwi. Nyoba nggarap sawah tinggalane wong tuaku. Pita koyo asu. Asu mau apa tuh ya wis tak omongin tau. Asu ini singkatannya aku sayang kamu ngono lho ya. Oh ditempe ya. Aku lek ra karo nesu terus ngomong asu ndak awakmu ki berarti ki artine aku sayang kamu. Anduwe dipasang sik
Iya toh. Oh, rambutmu model apa? Mau aku tak melu-melu. Sik tayang. Sam kowe jare mangan lele colongan ten. Iya apa? Kan repmu. Ya Sam kowe jare